Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali di Ngawi. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Apa nggih? Nggih, kula acara ben. Nggih. Di siang hari. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Inggih. Inggih, leres. Bar kirap terus kula tampil. Alhamdulillah kula jan remen saestu lho niki ditanggap ping kalih langsung. Inggih. Inggih. Saking ngefene niku, Pak. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Ngoten ta. Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Ngono. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Bapak Oh, Bapak Tiri to. Bapak Panggung. Bapak angkat Bapak Kangkot ngono nggih. Akhire jenengan. Alhamdulillah nggih pas kosong lho jenengan alhamdulillah. Malah kosong terus napa Pak sampean? Ecek Pak angka kosong terus. Jane kondoe wis suwe banget. Oh, wis suwe to. Iki carane iso gabung aku karo Niki Sarindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh. Luar biasa. Neng jane ki aneh sing gak pas Pak jane. Dek niken sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kowe bangsa halus ngono. Ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora. Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak Lah ya ngene-ngene. bebas. Itu namanya sopan santun, you know. Bisa maderan iki kan ngomong karo aku ya. Piye? Oh kan penaknya ten nggih ta, Pak? Tapi jenenge sopan santun. Iki Lah sopan iya, santun. kok ya aneh. Lah kok aku terus ngene-ngene? Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Oh, kuwi Kayak mau. Lah saya ngomong ngene. Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten nggih, Pak yo. Nggih. Nggih. Diri ning katane sopan santune dijongkok. Adab istiadab itu. Lah ngene. Kalau diomong karo Ditlu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Men? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak iki piye terusane kowe iki? Kenjenditen. Kenapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku Sakura jendet-jendet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Dik Iki dikasih wek lho. Sing malu. SMA Jombo dolanan. Guyon Dik, napa niku merasuk iki maksud sampean ki kok mengenal. iso, Dik? Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku sok termasuk krawuh, Dik krawuh. sabar Dik ki apa to kok sok. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Nanya apa? Lha iki Lah adikku. aku nganggep sampean Mas. Kenyataan lho dhuwur kuwi karo niken kuwi dhuwur niken. dhuwur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Isine 17. 17. Kowe Apa? piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 sakit sakmene dhuwur aku wis santai kok. Lho, kowe iki jenenge wong tuwa Lah nek jenenge gizi buruk. Gizi buruk. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo. Ora ngaku-ngaku. Nggih. Capondang. Beh. Kami semua capok murid jak wade. Nuwun sewu niki tenggene Pak Suhadi kula omongne. Dik nikennya adikku lho. Ora iso. Niki- Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah ndek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Wis adikku lho. Lah iki- Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawi. Nggih. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Masa lagi jeneng wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lair kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Yo opo? Wong tuwek aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditengakne sik. Sing duwe hajat jenenge Bapak Suhadi. Nggih. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema.
Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi sing penting. Wis. Nah, untuk omongan untuk anak ayu koyo nikah. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Cuma Nek masuk bentuk karepane ora masuk. napa? Ya paling gak di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki ketaran yo gak beres niken iki. Hongkong apa? Lho niki winginane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mongko. Lah karo. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pasti macak ganti. Kayak aku digansak karo wong mendem-mendem dari. Amin. Ora kok omah amin. Tuwapo kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi to. Betul es batu. Ya teng mereka nggih merdamel. Di situ enak sekali loh. Nih Hawanya Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Ho. Oh, ngono. Ya. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho, Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Nah, kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Pewo oi. Yo, boleh. Leswa. Wah. Sungguh pu oi. Si Hua Fan. Oke. Bung bung pisi bung oi. Si Hua Han. Apa? Si Hua Han. Sipoan. Aku gelem aku. Sira ngajak sipoan. Aduh. Gak ta? Si Hua Han. Sipohai. Oh, Wis wis tenang, basa tenang. Lho, Piye ta, Pak? Yut, ngerti nek piye kabari sampean tak kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Wah, ini apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Wih Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. apa iso? Apa iso? Saged no. Dah, dah. Kene tengah-tengah. Habis ini. Contoh. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Gue gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Apa iki? Hai hong ka ba ham bao tha le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Kono barang. Aja ngono. Komet ki mare elok dik niken iki. Mas. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya aku ya serius sing ngrungono ki masa teko teletong sapi barang. Wonten pamundutan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan. Eh. Oh. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Injih. Sekolah ditutupno, Amin. muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Ngomong golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Lah terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. telu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggone ning omah. Ya. Oh, gua anggap ngepet. Wong kira-kira gelem ya. Dalam. Hari ini nggih digawe Gusti Pangeran. Nggih, sugeng dalu. Bapak. Pak D. Kok Oh, Mbah. Pak Po. Ninggal katresnan nggih, Pak nggih. Ayo. Ora kenal sak biar diwangani apa ngono, Nduk kan. Hah? Ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Wo. Bisa dibedakan. Oh, nggih niku. Dek, niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Nggih. Pas suryane cemlorot. Saya sebut. Ada yang senang wis
Mulya. Wong tuwa, Nggih. iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya juara sakniki jenengan wis luar biasa. Jaga kesehatane. Gak kaya apa senenge wong tuane ya. Ndane aku wis seneng kok ndah. Pomo kowe men duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya gak meneh gedene. Ya wis gak betah. Rina saya rasa Kaya bledek suarane. Ampun kesupen Mbak niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Pomo. Son saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Pak Suwedi. Sing digawe. Sone gadan Pak Suwedi, terope gadane Pak Suwedi. Iya, nek tuku son ngene brewok ngono lho. Ah, nggih. Lah, nggih. Ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Tuh Didelke. tengah ajeng niku. Tengah ajeng. Nggih. Luar biasa. Kenging napa kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ora. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah ya kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Jeplak ditangkap pokok Sepurane, Dik, sepurane, Dik. senenonon Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Yo tak kaplok pasport wae. Paspor to nggo ngaplok iki piye to iki? Kok Barang Niken duwara sakmene kae kelaket do ngomong akeh. sirup. Siap. Perbawane gede Gusti Benawan langsung luar biasa. Nah, power-e. Power luar biasa. Gila aku sing bowo, Pak. Mantuk sedaya. Ya. Sumanding sihmu Cakemen. Nggih. Monggo Niken iki lagi patuk pilek. Nek iki ta. Suarane iki koyo ngono. Bayeh. Lah melu-melu aku atau pilek sensasi. Aku ya waktu pilek sensasi rong kali. Nggih to, Pak. Alah. Ketake lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya. Oh tak kayak resep. Gampang. Ya. Yen wae